Mas wasitnya ditoto kaya ganti nggih ganti ngoten nggih rolling baset nggih bar niki nggih yo padha kelote iki padha kuwate padha jantunge wis kanca-kanca dari Tulungagung dari Blitar dari tuan rumah Sukor Rapi Trenggalek yo pas oi jogete sepena jogete piye yes yo bar niki wasit yo mas wes ora apa-apa makene helme sing apik wis yo yo piye tadae piye solae piye tolake amono sapa mantramu leno panggenamu dadi bandang ning kalangan nyoh dodo nyoh bau wis pacul tetok tandinge iki padha kuwate padha kelote padha gantenge padha pintere jogete pikan yo satu kali yo pas pas lihat pucuk-pucuk jangan sampai lengah jangan sampai kena pun salaman sing apik lek sampun bergantian basit balik iki bergantian basit monggo basit ganti set bergantian basit monggo sinten basit zaman londo bangga konco bangga duet ombak Mas Danang matur suwun Mas Jayin matur suwun promotor tunggal Bos Iwak neng Sorong yo Mas terima kasih pemuda mudi Sukorame keluarga besar Raja Putih ora popo
Bapak Taman Sumoko pergantian wasit Bapak Sunati, Bapak Sunati, Bapak Taman. Yo, Mas, siap-siap ora situ. Ayo siap. Warga pintere. Warga kuate. Yo. Katasan. Tanda. Jatasan sing apik pun yo yang ngono lho jogete iki sing penak lho Mas ya Mas yo luar biasa ini. Ingat di atas lawan, di bawah menjadi kawan sejati. Orang ini musuh jangan londo. Yang penting kanca-kanca pemuda-pemudi Sukarami diperparingi sehat walafiat. Nah iso minggu pisan kene ning tiban. Mboten nggih. Yo. Mas, yo. Maju mundur, yo, ya ngono lho, jogete penak iki, kancaku besar iki ya, wis to, ora sidone, kaya jan, guyon iki, ngajak jogetan terus, ora sidone,
Mas. Tolong yang sebelah sana kameranya ketutupan. Mas Gendut, tolong Pak Gendut. Mas, oh, Mas, oke, Mas Agus, ini terus saya yang berdun, dan oleh bapak-bapak, Bun, Bun. Ini si Domora terus ora. Din. Sing bengak-bengok nang kendang iki terus slow. Nggih. Pun sabar. Memang ora ketok. Ketoke boyok to kok ini. Berat iki nek ora mudhun. Oh, ora berarti blas aku. Wis ngendhange panas. Nggih. Ora dibagi delok. Nah, remono. Apa nyuwun sewu kanggo kanca-kanca sedaya penggemar tebang. Nggih, mundur. Wih, Pak Iwan wis ning ngesor, Pak Iwan ning ngesor medun. Monggo, kula suwun kanca-kanca medun gentenan munggahe sita-sita. Monggo. Pripun iki? Nggih. Wasit, digone sit. Monggo, nggih. Aku ora pecut-pecutan tanganku ya panas mendang te. Awal kok iso ora didoi. Ya. Iso no. Ya kesel. Sedarane monggo. Nggih. Monggo ditoto sik. Ya, monggo. Ditoto. Monggo wakiran. Didone kang wakiran. Iya. Monggo kesedaranipun dulur-dulur. Monggo, nggih mboten napa-napa. Pun sabar mawon, sabar. Monggo. Ora tak tabuh. Nggih. Apa tak bui dhewe? Aku sing manut nang ngesor. Aku penak oh. Monggo. Damel mriki. Monggo. Pripun? Bagian gamelan kok ngene yo. Kesel. Pun monggo. Ora ngerti lah aku anu yo cilik-cilik nang kene jajal. Ayo. Nggih. Monggo. Bapak yo litingan kowe. Monggo. Pun. Lah piye wong memutur malah meneh oh. Ini foto ya. Dulur, kula suwun kesadaranipun monggo dilongi sing wonten nginggil. Piye? Jaluwe tentane sing dhuwur dhisik. Bapak Iwan, Pripun? iki gelem nabuhi dengan syarat sing wis main ning kono medun. Oke. Siap ya? Siap. Sing wis main medun. Ayo. Lek ora kandhene tak go mulih gamelanku. Gamelan yo tumpu. Iya, ayo. Mangene.
Yo, hasil. Rapopo. Wes. Podo kuwate iki. Podo kelote. Iya. Wes. Matur suwun dumateng Bapak Eni Bing saking kakek Maliran. Pokok Blitar. Rasane lara jatuh wong ayu masukin Mas Danang mesti setuju kok diseliki karo pencak dor wis Mama Roman ya wis pakai drop main tenan ini ya sahabat sing bener pecut sama di mana ya iya oh keluarga besar pemuda
sing nampa